Rahayu, Rahayu, Rahayu. Anjray kang puspitara kasilire samirana sekar kadung gunggaskan danyo mawe raras renane Dio AMT Indonesia. Yo, come on. Sawiko Prawadya tanjung nengge sang waro anuraga muda kang neluri luring budaya seni warok mugi anjayeng bawana AMD Amurwani. So. Sawiko Prawadya tanjung nengge sang waro anuraga muda angeluri luring budaya seni warok mugi anjayeng bawana AMD Amurwani.
prapta sajruluk ning sasana waro kang kondang kasusra anuraga muda samektoe gawe winantu ing Sukoba Suki Purwo Madya Tuen wasana nuwun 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 kapurakan ganti ngagungaken ngluhuraken asmanipun dat suci ingkang dadya kapitadosan kita sami nunggih tanulian Gusti ingkang hamurba amasesa gumelaring jagat padang Renambaran sedya Tomo kula Gondra Agung AMT Indonesia kastu nderek ngaturaken sesanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Basuki sih wilasaning Gusti ingkang akarya luga ingkang kaparang tumandha kajiwa kasarira katur sangyanging sutresna budaya tuwin lumeber warating sawigung dumadi kunjuk katuduwing sagunging para pemudhan sepuh bini sebetaka sebat ingkang tuhanggung gegulan gering cipta pambudi dharma ingkang tuh kinabeten sang yaning sutresna budaya ingkang tuh maha mekber budi dharma manggalaning praja satriya negari sarjana sujananing budi para pinter wah para dwija ingkang tuh keparang kinarya song-song agungipun tuwin tepa paling sagunging para kawula dasih kaswasih pinangkung kunjuk katur bateng Warya Agung ingkang tuh ginawatan inggih Bapak Priyanto adalah Ibu Rawat ingkang giyo kepareng mijil saking tlatah Tambak Sari wewengkon Sanggrahan Keranggan Temanggung ingkang tuhu winantu ing Sukabagya mulya pra prikanca kadang seniman Sriwati ingkang tuhu marsudi martawaning budaya tulus
lamun sadèrèngipun kepareng ndek ngaturaken mangastu para mujang para manungkara ingkang Purbabana Pangeran Purbadat ya Gusti Allah. Awit babaring daya pangriba ingkang sampun kepareng jinandhi cihna wonten ing titi kaludhangan dalu ingkang kepaing kabagyan kamulyan tumuju wonten ing rikang ginaib sira kang jenaka warsa kang sanyata sageta kempal manunggal ambabar bingar anggratus kanthi widada nirbaya nir ing sakara-kara kepareng kinaos sambating raga Sulesari Wasang Pro Prikonco AMT Indonesia sepisan dek ngaturaken sewu agunging panuwun kunjuk katur dhumateng Bapak Riyanto dalah Ibu Ruwat ingkang sampun kepareng kasdeni bali kawula sakanca kinen nderek amiyak sepining swasana atur pangelumarangan beksa nun inggih Warok Anuraga Muda anggenipun kepareng nampikan nugrahan jati saking Gusti ingkang purbeng sagung dumadi nuninggi sageta kepareng nindakaken saperanganing darmaning ngasepuh nenggih mahargya siwi keng putra dalah keng putri ingkang pun kepareng kekasih pun Bagus Pratu Adi Muhammad Saban ingkang sampun kepareng hamenggo sawijining kenya dalah wanita ingkang dadya gegandheng penggalih ingkang kasdusut diamestanipun Dia Ayu Mela Agustiana S putri pribadi sang Bapak Amin Yusuf sekalian Ibu Siti Khotifah ingkang giya kepareng mijil saking Dawan Wetan tlatah Kedung Banteng Kabupaten Banyumas Gunging panuwun sampun kepareng kabadya kanthi sangkal edi dalah penituk sedaya hamung andayani hamimbuhi suka birak-bereng kula sakanca kadya kajugeran ugi sari kablebek sega maradu lamun totan saged mayakaken punapa ingkang dados dharma bakti keluarga agung Bapak Riyanto sekalian Ibu Ruwat mugi cumadung asung pandonga pamuji mugi keluarga agung Bapak Riyanto dalah Ibu Ruwat anggenipun nampi kanugrahan sageta kepareng mangun bebesanan wah kepareng ngimah-imakang putra sageta lestantun langgeng datan wonten rubeda kalis ing sambikala satuhu tansah gampil gangsar anggenipun hangupadi pangupa jiwa pikantuk rejeki ingkang berkah barokah widunya wal akhirat ugi sadèrèngipun ngaturaken gunging pangasma mbok bilih marak sowan kawula sakanca namun to adamel kunjiming swasana ing kebaing kaindahan swasana ing kebaing katentreman tuh nglenggono datan wonten jalma ingkang jangkep wonten ing Arcapada ingkang mrikas dubedah tangguling samudra pangasama titik swasana ingkang sampun sakmetawi sawanci ingkang sampun kepareng samekta ing gati sawega ing diri saking Pro Prikonco AMT Indonesia ya karang Hamur Wagani lamun sadèrèngipun kepareng dek ngaturaken Sura Dira Jaya ningrat mugi lebur dening pangastuti AMT Indonesia. Desa budaya kang kondang kaloka dadya sarana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yakti cinangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit gegono
seni kang indah irasa wirama renggut bawani aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumarga jangka tumandang karya sajuru-juru papan tinata tansah njaga warisan kabudayan desa budaya Gondang Kaloka hi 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 desa budaya kang Gondang Kaloka dadya sarana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yekti jinangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit kekono seni kang indah wirasa wirama renggut bawani aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumarga jangka tumandang karya sajuru-juru papan tinata amun jaga warisan kabudayan desa budaya Gondang Kaloka. Yang jagat karoni sirantaniku sono sirawu ibu bumi ajeng asih suwuk Reboto Pitono suwuk wedine sirna arep swastra tentem boto angesti Pitono lupure kang kawasa sirna sagunggih memala kang pahanane jagabaya lamunto kita tansah angesti lupure kang kawasa kekidungan ingkang kaparengan renggu
regu regenge sakjroning sasana bebasan sampirana tatan obah rontonan tatan tinon saking Mandrawa sang kyai ingkang Gyawareng Prapta maranitesaken umadining adicara upacara adat widi widana tangkret amamuja hanyadong pangasta gati ugi sarija purwa madya usana Widodo Nirbaya Nirsakara para gandane kang Sekar Gadung tuwin kembang-kembang manor kang semuk arum winmor lir oyot-oyotan ati kusuma mangambar-ambar lir kuku sing dupa kanggo melon kelun-kelun warna mega hamimbong Bathara Parambara asuh pamuja sesaji Srumawayut Sang Hyang Cindra guna rupa mangeses kadi angin pangsipal keprapat selo-selo kaplosat sato lumya mangungsi kagiat kagutho kang jaga-jaga
Rating Indonesia. Prato sajroning sasana yuda. Satya muda tinon kantong gagah. Gagah. Adyo Sinugarto. So. Hey. Go. Rapo angkat asing ado. Lu sekali sekali beto. Dina breng-breng bayane mariko. Wangkang sang Wara Kuswa Makuruga Kumewang Gagatori Swara tatap gemara Wara pandring Turangga Pendeperi sauran mangungkung Pracina mangkating prang Gumbira tyasing sang jure Prapta sajroning sasana yuda sawijining warok kang katon kondang kasusah sak indeng Nusantara ya kepareng uratun sejarahing Prawadya kepareng mugi tansah kegonga ing kabudayan kang adiluhung rembaga tulik ing manca tulis alit ing sambikala sang Anuraga muda budaya Rai Singo Masto Pusakane Bacot Nyai Samandiman Ajang Imrang Pupus Singo Barong Alas Ruban Uyai Merangisan Soyo Rabi Uyai Sarwo Irong Sandalani So Pak gitu Lomak sono saking sasana yuda sang Anuraga muda gitu mangga ing gawe Hey ha hey so hey ha hey hey so hey so hey Yo
Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap lir kincanging ngeri sang mawe gandrung. Oh sabaran kadulu remboyak mai saking tiasing Baliwur. Oh warok kang kundang kaopo tatan egungake rasa adigang adigung adiguna wong kang adigang adigung adiguna bakal sirna Jawa budaya tumandang gawe pancak barisi katon satototi nikah Maju sang Anuraka Undha lan bikin sak pecaing tandha tumandang ing karya yop warok kang diyo keparang ulas turun sejareng gunging para warok ingkang sampun keparang kawentar kasusra nenggih sang Anuraka Undha Tinon Cirandra dasar gagah mideksa lamun to bergagah tugu Sirukarta rawusa katon sakepal sisih netra Brakadya bagas korsa kembaran angasta iket ingkang awarna ulung Sanjatanira kampuh oleng inggih Sanjatanira ingkang awarna jenan ayo budaya Hey! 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 So hey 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 hey
hi ho hi ho hi ho hi ho rawi-rawi rantas malang-malang putung kang dadya semboyanira tansah sabira mang barang bener eling jo becik ketitik ala bakale ketara budal jo mas sang anura kotinda iro tansah angrep bawa ridu mawur mangawur-awur murahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tetep kadya putulo por pandrihim turangga esti rekata Tojo layu sepit sang Anuraka muda tumandang ing gawe kadon magita-gita cocok budal-budal Sinuk semaya winaya ingat sopi so
wijining warok kang wicaksana kadyanto padha ing seserepan kebaing samu kawis lan kendhat anginipun aku bakti kawruh so he ha he so he ha he sujud ning pangeran sandang pangan iku amung gaduhan derajat pangkat sampiran pondok amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan so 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 yo yo eling co rukun agawe santosa cerah agawe bubrah sembuyane sang Anuraga Muda mugi tansah sembata kang jinangka ayo budal co yo los AMT so AMT so AMT so AMT so ho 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 itu baik katunyan hey hey so hey so hey so hey so hey so hey so so yo yo Jirolu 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 Pacak warising sang Anuraga Muda sang cedhak sang saya angalila sang cedhak sang saya kebaing pangawigawa hei ha hei so hei ha hei so hei ha hei so hei ha hei so maju negara sang Anuraga Muda yo
Sawusya kepareng dinon saking Mandrawa Sang Anulaga muda giya kepareng samagda semeni sawetara piyadelenging netra dina ana teja kang liuran angengga sajroning sasana tanuhan tejanipun sang warok genya ingkang gikawareng lumaksana tumuju wonten ing sasana yuda budhaling sang Anuraga genya dinon kadya aragata kemuruh panyayah ombak ing samudra caca budaya di Indonesia yo so hi ho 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 hi so sajroning kalih coy so he ha ha so hey so hey so oh kandas luas malah ati pipi nyong duren sajure
Tinon lumaksana ana nangsung pratondo yen kok keparing pun sang Anuragya kenya tansah panengalake mengkoso pangaku mulih dodo yen yo ngatasi kamya purma tumrap ing busana hoi so hoi yop da hoi so aha mulai dengan tio tejo kang mancoro kadya guna ing kartika kang asale ing pernah rejaning sang Anuragya kenya hoi aha busana kang sarwa balut tinaredes salelo ingkang pating pating kabehane kadya sreng wedi angga sasa kang lumaku ing wanci dalu yo we so mujudake sei so hop ha ha hey ho AMD AMD just AMD just AMD just hey so hey aha melo ing madono semula gilar gilalena kencana binaban netra balak paribawan tresno krana ngluwe karna sedang so aha AMD Indonesia hoi so hup ho aha tut muntat ing wurigi kepareng jumudul tumuju wonten ing sasana yudha bodaling wadya bala Anuragya kenya alih kadya mahesa duka budaya
AMD Indonesia. Maju budal. Hoi. Ya. Hoi.
Salam sayang jangan sampai hilang, salam rindu jangan sampai berlalu. Salam AMD-nya Indonesia. Tansah nembah kang piniji maranganmu raga muda kondang wadya polo mangku anampi dawuira tan kendajira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendi bidan kadya paripurna sang Anuraga Muda angentasi karo Gyokrang budal kondur wonten negare lho ombyaing budaling sang Anuraga Muda Gyokadya Mahesa Durga cocok lagi apa cok? Lagi Makarya Budaja ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Ramana raja gawe geger nolong Dewi Sita Anoman si Gethek putih sowan paman Sinta dijak mulih gunangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi geni iladala Ngalengkoti obong Ogo pilung waung Odo padeng gemblung Oma gede Nompe tadi ar Oso ukong Gerang gerang hey ho hey so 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 hey ho yo yo hey hey ah hey ah hop hey hop ah eh ah eh ah eh Tumrap kang bala lumanis budaling wadya bala Anuraga Muda Om Tino Nasri Gegamande
saking geng Polowaro abyor busanariro panjosto asri tinulo pintu panjreng puspito budaling sang anuraga muda tinon yaya mahisa turga ayo budal jo rasa adikang adimu adiguna saik saiko raya tumandang ing karya hoi so hoi hop ya Allah Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah so Bapak Tono Pangeran Surtilasono Bapak Tono Pangeran Surtilasono Pangirane paring sandang paring pangan paring welas kawulane Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinementeling-teling kalbu pambukaning warana talen saking litrating ayut pindha sumeting semana sumusing rahya jati sang anuraga muda budal jo hey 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 ha hi ho hi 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 yo so
Hi So Hi Ho Ya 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 ya. Salam budaya, salam rahayu bersama dengan AMT-nya Indonesia. Wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banget atas fan-fan dari AMT dari mana Anda berada. Sebelumnya minta maaf banget, kami cuma menuruti dari permintaan keluarga besar juga panitia bahwasanya malam hari ini memang ini tertuju juga ini paling akhir sampai jam 12. Ini juga sudah melewati batas. Untuk itu dengan segala hormat dan beribu maaf yang tiada terhingga, mungkin sudah membuat rasa kecewa dari fan AMT di mana Anda berada. Ya, terima kasih untuk pasukan cinta damainya AMT Indonesia. Terima kasih.